padha abote padha tresnane tan ana bitane. Mring kelawan panugi memuji kula nyuwun boten kuasaning Gusti. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la haula wala quwata illa billah. Kiyo. Pengantin kang mlegah ing Padmasana ngemukarep. Sawisnya wini suda senekaken kaluhur anggelenggah dampar bebraya. Saged subur makmur sepulur akur lir sadulur. Kampela pados sandang lawan tedan. Katur panjenenganipun kadang pisan menawi kulawarga Bapak Pujiono monggo jenggar sangsasa pelanggahan. Kanthi lunambaran ugi dipun rangkul sesarengan lunambaran assalamualaikum kadang pisan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Semoga kadang pesan semoga kadherake wonten ing sasana Renenggo sami nderek angestreni putra pinanganten Saripin. Purna Dewi Bragong Sanca Turwada sampun lenggah kanthi pratitis. Putri Damasa kembaran minggah wonten ing sasana. Tumuju wonten ing ngarsanipun pinanganten Saripin ingkang badhe nglampahi niki adicara kacar kudu. Kajar kudur lambang nafkah lahir batin kang kasok ring kusmaning dia ayu lulu hidayah. Monggo kadambi tindalang kajuang siralang pedi bapasan datang merebel kitang musawiji kusemaning dia ayu lulu hidayah lapun hanampi guna kaskoyo saking Kang Mas Bagus Soni Agung Wahyudi sageto gemi nestiti ati-ati pintro ngubengake rezeki lan pintro jaga guna kayaning guru lagi ing demi dimin pantes sinebat wanita sejati ya kang aran wanita sorehan. Purna pinanganten Saripin swane ngarosanipun Rama Dalaibu katuraken Kang Orpirodana Mas Picis Rajabana saking Kang Mas Bagus Soni Agung Wahyudi kanthi swan ngaturaken duh Rama Ibu kepunden kula pasrahke dening panjenengan Bapak Ibu menika sangu sepisan anggen kula bebrayan ya ngger anakku sak loro ndak tampa muga-muga anggenmu bebrayan saged kenemungan rezeki turah-turah ya ngger ya saged kadamel sangu wonten Mekah Al Mukarramah agunging panuwun Bapak agunging panuwun pariwarna sigra pinampunangan Saripin nggih Raden Bagus Soni Agung Wahyudi ugi Nimas Ayu Lulu Hidayah ingkang badhe
Hanglapai nulungi adicara dahar kebun utawi dahar walimah. Kanthi lurambaran pandonga bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Punika namung arupi sanepan Sri Bidangatan Saribit anggenipun ngembat brayat sageta nunggalaken raos lahir batosipun sami gadhah ana watak abot sami dipun junjung enteng sami dipun cangkik bungah susah dipun raosaken sesarengan. Ugi lajeng sareng-sareng ngunjuk toya wening. Punika ugi namung arupi pasemon Sri Bidangatan Saribit anggenipun ngembat brayat sageta nengenaken ing kaweningan. Tetegening kesabaran gadhah ana watak hayom lan hangayomi. Tangga keping sasmita dobi praga sacar werda sampun nikah kanthi pratitis. Agi-agi ibu panggerga busana agi bedol Sri Bidangatan Saribit saking sasana Pelenggangan. Bidangatan putri nenegi Nimas Ayu Lulu Hidayah hangelolos duwengipun sang pinanganten kakung kasalabaken wonten ing Daptar Kedawa. Ingkang badhe sowan ing ngarsanipun Rama Dala Ibu badhe ngaturaken sugeng pangabekti ing ngarsanipun Rama miwah Ibu. Assalamualaikum Ibu, Bapak, sembah sungkem, sembah sujud di hadapanmu. Hari ini putrimu bersujud di pangkuan Ibu untuk memohon untuk doa restu yang terbaik. Ibu, sini nak, kau pelukkan kembali rasa sayang. Semoga kau bahagia selalu. Apapun yang menjadi pilihanmu hari ini, doa terbaik Allah meridhoi. Bapak, sembah sungkem Bapak, sembah sungkem. Hari ini putrimu bersujud di pangkuan Bapak untuk memohon untuk doa restu. Doakan putrimu Bapak. Semoga apa yang menjadi pilihan putrimu hari ini mendapatkan doa dan restu. Bangunlah nak, berdirilah. Doa yang terbaik untukmu. Semoga kau selalu bahagia, anak-anakku. Bahagia selalu.
sembah sujud. Putramu hari ini bersimpuh di pangkuan Bapak untuk memohon dan doa restu yang terbaik. Doakan putramu Bapak. Maafkan putramu jika selama ini banyak salah. Doa yang terbaik untuk Muna. Bahagia selalu untuk anakku. Bahagia selalu. Bapak dan Ibu merestui Muna. Ibu, sembah sungkem Bu, sembah sungkem di hadapanmu. Putramu hari ini bersujud di pangkuan Ibu untuk memohon dan doa restu. Putramu hari ini sudah memiliki pilihan yang terbaik. Doakan putramu Bu, semoga apa yang menjadi pilihan putramu mendapatkan kebahagiaan dengan restu dan doa dari Ibu dan Bapak. Bangunlah nak, berdirilah. Doa dan restu Bapak dan Ibu selalu yang terbaik untuk Muna, selalu yang terbaik untukmu. Anakku, wahai kau Sony, Bapak dan Ibu hanya bisa berpesan kepadamu nak, bimbinglah istrimu ke jalan yang benar. Jadikanlah istrimu seorang istri yang soleha, yang sebagaimana diajarkan oleh baginda Nabi Allah Muhammad Rasulullah SAW, agar kelak bisa menjadi tauladan untuk anak-anak dan keluargamu. Terima kasih Ibu, Bapak. Kan selalu kuingat pesan dari Ibu dan Bapak. Kan kujadikan dengan bekal untuk membina rumah tanggaku nanti. Terima kasih Ibu, Bapak. Nanda tak bisa membalas apapun kebaikan Bapak, kasih sayang Ibu. Semoga Bapak dan Ibu selalu diberikan kebahagiaan. Sehat selalu Ibu, Bapak, sehat selalu. Diberikan doa yang terbaik untuk kedua putranya. Oke. Bisa jempol Bapak, Mbak, Mas manten, Mbak manten, ayo bisa bebas semuanya. Bapak, monggo Ibu, ayo jempol Bapak. Nah, ngono no. Oke. Boleh semuanya jempol Mas manten, Mbak manten, ya semuanya jempol Bapak Ibu. Senyum. Luar biasa dari kedua mempelai dan juga kedua Bapak Ibu. Foto bareng juga kedua putra tercinta. Sembari berikan doa restu yang terbaik untuk kedua putranya. Persiapan untuk terima tamu semuanya, boleh foto ya. Iya, ada Mas Sony Agung Wahyudi dan juga Mbak Lulu Hidayah, yang ini hari ini begitu luar biasa, begitu cantik, begitu angin. Para raja dan ratu sedalu. Ya, gaya bebas semuanya. Inilah persembahan dari makeup profesional Eva Roshida. Aku ngimanun katoro semoto ini pun mengatur kalau mau mengarah teman yang dicorek yang sopan belum apa. Duduki pagi tempatin mitro catatan yang adat wonten ing lalatan tanah Jawi paripurna tebing pamung lulus raharja kalis ing rupeto habukya saminaten saripi tangini pembebayan dhateng saking keluarga ingkang sakinah warahmah wabarakatuh amin ya rabbal alamin. Pirawa bilih ingkang untuk kinasih semoga dicara wonten ing kalodongan punika kawibiti saderipun salam talib kula dhateng panjenengan sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa la murdina waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil kitabil karim wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha
wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Alaya amma ba'du. Sagungi para pemunden, para sesepuh bini sepuh saha ajining sepuh, para kiai, para ibu nyai, para alim ulama, maliki panjenenganipun Bapak Kiai Soleh, boten katulungken panjenenganipun Bapak Kiai Haji Musran, ugi samudinipun para kiai, para alim ingkang boten kasebat satunggal pogo, satunggal ingkang kawula ta'adhimaken dawuh lan sesoraipun. Sagung pangemban ing praja, nayakene negari bahu suwining desa, Bapak pangarsa desa, Bapak pangarsa dusun, sadaya praperangkat lan sadaya para pamong ingkang tansah harampi sihing pahormatan. Sana gadang keluarga agung hamba guganti panjenenganipun Bapak Sutikno Miwa Ibu ingkang kinabekten lagu-lagu panjenenganipun kadang pisan niki Bapak Mujiono Miwa Ibu ugi samudayanipun tamu undangan ugi samudayanipun pangombyong pengiring kakung Sumono Putri ingkang tansah sadu ing pambudi. Boten katolopen sang pinapura ngaten saribit ingkang bagya mulya. Saderengipun kula matur sumangga sesarengan muji syukur wonten ngarsa dalem Allah ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan kasarasan ugi karaharjan dateng kula lan panjenengan sami sehingga kita saged derek mangayu bagya daipun putra kinasih kanthi boten-boten aral rubeda satunggal punapa. Shalawat salam puji atur dumateng junjungan kita Nabi Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ing pangajab ugi kita sadaya tansah pinaringan syafaatipun wonten donya ngantos delahan sak mangke. Amin ya rabbal alamin. Pirawuh pinegah ingkang kinasih kala minangka pambiwara makarya sesarengan dening juru pais juru sambaka Eva Rosida profesional makeup saking Bumi Trucuk Bojonegoro katimbalan dening keluarga agung hamba gugati nunungi Bapak Sutikno sakeluarga ingkang badhe ngaturaken ratapaning adicara ingkang sampun rinacik ingkang sampun karacik dening sadaya keluarga. Adicara sepisan nunungi pambuka kalajengaken adicara nunungi adicara luh tinampi sepisan atur pambagi pasrah saking keluarga kadang pisan ingkang badhe katampi dening keluarga agung hamba gugati panjenenganipun Bapak Sutikno sakeluarga. Pungkasaning adicara waosan berkah puji pandonga saha panutup. Pirawuh mekaten kala wau pengaratapaning adicara ingkang sampun karacik dening sadaya keluarga. Semoga adicara sesarangan kabikak kanthi waosan basmalah saha waosan nun suratul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadiniyah fi kulli niyatin syarihatin. Syaulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Hamukya kanthi waosan umul Quran tetesaki adicara wonten ing kalodhangan punika boten-boten aral rubeda satunggal punapa ngantos paripurnaning adicara nuwun. Pirawuh candhaing adicara salajengipun nunungi adicara Allah tinampi supisan atur babagya pasrah saking keluarga kadang pesan Bapak Mujiono sakeluarga. Wonten ing kalodhangan punika badhe kapandikan dening panjenenganipun Rama Ki Haji Musran. Atur panjenenganipun wekdal saha panginan kasmanggaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Al-Mukarram dumateng para alim, para kiai, sepuh-sepuh ingkang kawula hormati. Wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapak Sutikno sekeluarga ingkang kawula hormati. Dumateng sedaya perangkat mulai saking Bapak Kepala Desa saha staf perangkatipun sedaya ingkang kawula hormati, Bapak Ibu sedaya undangan ingkang rawuh wonten ing waliman dalu menika ingkang kawula hormati, boten kesupen nggih menika pengiring saking Dusun Bangkok nggih. Dusun Bangkok ingkang kawula hormati, boten kesupen malih pengiring saking sedulur sedaya saking Bojonegoro ingkang kawula hormati ugi nggih menika boten kesupen sedaya kemawon ingkang rawuh wonten ing dalu menika kaitanipun kalih walimatul ursi ingkang kawula hormati ugi.
Pertama, monggo tansah kita panjataken puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala wonten ing kesempatan dalu menika kita saged kempal sarengan dalam rangka inggih menika acara penting Walimatul Ursi ponakan kawula inggih menika Den Bagus Wahyu kalian Mbak Lulu. Mugi-mugi mawon napa ingkang dados pasen panjenengan wonten ing dalu menika ndadosaken pernikahan sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Sholawat ugi salam kita aturaken dumateng junjungan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi mawon kita sedaya wonten ing yaumul kiamah angsal syafaatipun saking Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu sedaya pengiring ingkang kawula hormati, pertama kawula nggih menika badhe memperkenalkan diri riyin saderengipun pasrah. Kula menika Pak Dinipun Den Bagus Wahyu ingkang ganteng menika. Niki ponakan kula. Dados kula niku kakake Bapak Mujiono. Kula niku masih nggih saking Bojonegoro. Jadi Pak Mujiono niku asline saking Bojonegoro terus simah wonten ing Dusun Bangko. Niku ingkang sekedar perkenalan kula dumateng panjenengan sedaya. Dadi niki kula badhe masrahke ponakan kula piyambak Mas Wahyu. Ingkang nomor sepindah perlu kula sampaiake dumateng panjenengan sedaya nggih menika Bapak Sutikno keluarga ingkang sampun nyambut kula lan pengiring kula wau kanthi hangat kanthi silaturahim. Mugi-mugi napa ingkang panjenengan nggih menika paringaken dumateng pengiring utawi dulur-dulur kula saking Bojonegoro menika kawula nyuwun aturipun nggih menika matur nuwun sanget dumateng panjenengan Pak. Dados niki matur nuwun sanget dipun sambut kalian meriah kados mengkaten. Mugi-mugi silaturahim ingkang terjalin menika mudah-mudahan dadosaken silaturahim ngantos akhir. Nggih Bapak Ibu nggih. Niku ingkang saged kula sampaiake. Nomor kalih inggih menika mugi-mugi ponakan kula menika Mas Wahyu niki nembe sepindah niki pernikahan. Dados Mas Wahyu niki tasik muda, tasik perlu belajar, tasik perlu bimbingan dumateng panjenengan sedaya saking dusun Gesikan Pak nggih. Mugi-mugi bapak-bapak, tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh agama sedaya, Bapak Ibu perangkat utawi masyarakat teng mriki mbok bilih ponakan kula menika kurang nyocoki utawi tingkah lakunipun kurang ngremenaken dumateng manahipun panjenengan sedaya masyarakat mriki kawula nggih nyuwun agungi pangapunten kang sakara-karaipun. Nggih perlu nggih menika dipun tuturi dipun napa niku bijani mbok bilih adat apa napa niku tata krama utawi sopan santun kurang resepaken dumateng manahipun Bapak Ibu sedaya masyarakat dusun Gesikan menika. Ingkang terakhir perlu kula sampaiake dumateng panjenengan kawula pengiring ugi saking dusun Bangkok kalian keluarga besar saking Bojonegoro kala au nggih beto Bapak Ibu beto tapi namung sekedhik. Lah betulan niki mugi-mugi panjenengan saged nampi. Dadi mboten kathah tapi kula pengin panjenengan menika saged nampi dados ponakan kula menika saged pernikahan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Kawula seneng sangat dumateng Mas Wahyu kalian Mbak Lulu nggih. Niki panjenengan sampun dados keluarga. Jadi namun dados keluarga niki paling tidak nggih wonten tanggung jawabipun. Jadi sebagai pemimpin, sebagai imam, sebagai wong lanang nggih tetap harus merdamel nguripi napa niku Mbak Lulu nggih supados napa boten wonten cekcok dalam rumah tangga. Seumpami wonten cekcok utawi kurang pase monggo dirembuke sing sae. Boten usah bertengkar, boten usah
napa niku omongan banter saged dimusyawarahake soalnya napa kula gadah prinsip dalam keluarga semua urusan apapun kalau diselesaikan dengan musyawarah pasti dapat terselesaikan soalnya ini urusan dunia niku ingkang saged kula sampaiake dumateng panjenengan ingkang nomor terakhir badhe kula pasrahake ponakan kula dumateng pisan ngriki Bapak Sutekno sekeluarga utawi masyarakat ngriki kula kanthi maos bismillahirrahmanirrahim ponakan kula pasrahaken dumateng keluarga Bapak Sutekno sampean bimbing sampean didik mbok bilih wonten kurang langkungipun napa kemawon kula pasrahaken panjenengan didik ingkang sae kurang beneri nggih panjenengan beneraken lurusaken dados niki supados napa niku Mas Wahyu kalih Mbak Lulu dalam ngarungi rumah tangga menika dadosaken inggih menika pernikahan ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim mugi-mugi Mas Wahyu kalian Mbak Lulu dados pernikahan ingkang sakinah mawaddah warahmah ngantos kaken-kaken inen-inen ngantos sepuh ngantos nggih menika gadah buyut gadah napa kemawon nggih Mbak Lulu nggih pun seneng to nggih alhamdulillah niki ingkang saged kula sampaiake dumateng panjenengan sedaya terakhir Bapak Ibu kalau nyuwun ngapunten kang kathah mbok bilih napa niku saking dusun Bangkok pengiring ugi saking keluarga Bojonegoro kurang napa kemawon kaitanipun kalih tingkah laku utawi napa kemawon kawula nyuwun agunging pangapunten ingkang sakara-karahipun kula nggih matur nuwun sanget dumateng masyarakat dusun Gesian ingkang sampun nampi kanthi sae babagan napa kemawon termasuk parkir dan sebagainya wau pun diarahke kula nggih napa niku matur nuwun sanget ingkang sakara-karahipun saking kawula mewakili keluarga besar saking adik kula Bapak Musyono ugi Ibu Juwarti mbok bilih kurang napa kemawon kula nggih nyuwun agunging pangapunten kang sakara-karahipun niki nggih adik kula nembe mantu ingkang nomor sepindah niki nggih niki yoga ingkang bajeng mantu ingkang nomor sepindah nggih nembe niki gadah mantu dadi niki dereng gadah pengalaman dados iki nggih nyuwun agunging pangapunten kang sakara-karahipun makaten ingkang saged kula aturaken mbok bilih wonten atur kula kurang pas dumateng panjenengan sedaya kawula nyuwun ageng pangapunten kang sakara-karahipun ihdinas siratal mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Agung panuwun katur panjenenganipun Bapak Kiai Haji Musram minangka kalih ngatur saking keluarga kadang pisan nunggih Bapak Mojono sakeluarga menika saged dipun tampi dening keluarga agung Bapak Sutekno sakeluarga pirawuh kadang acara salajengipun nunggih pambagya pasrah panampi saking keluarga Bapak Sutekno miwah Ibu sakeluarga wonten ing keluarga punika padika-padikan dening panjenenganipun Bapak Kiai Soleh kantor panjenenganipun wekdal sasana kasumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok luwih empok tenan Bapak Ibu. Bar mangan apa urung iki mau? Sampun tak baleni meneh bener semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah jawabnya kompak muga-muga sing kompak sing jawab salam rezekine tambah lancar sing duwe penyakit-penyakite ilang sing duwe utang-utange lunas sing rezekine saithik tambah akeh. Amin buanter biasanya iki arep-arep tenanan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ya halan nikah wa kharrama sifah man da'a ila sabilan najah wala haula wala quwata illa billah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du.
Hadratul Mukarramin, para alim ulama wabil khusus panjenenganipun Romo Kiai Musran saking Bojonegoro nggih. Ingkang tansah kawula takdimi ugi ingkang hamengku gati Sohibul Hajah inggih punika Bapak Sutik sekeluarga dalah kadang besan inggih punika Bapak Mujiono, Ibu Juwarti yang tansah kawula hormati, dan tidak lupa yang berbahagia malam hari ini inggih punika Mas Wahyu kalian Mbak Lulu. Selamat datang di kehidupan baru, kehidupan yang kedua ini ya. Kehidupan yang kedua, mudah-mudahan di kehidupan yang kedua ini jalannya tidak seterjal jalan geludakan. Geludakan keloro kabeh kok. Alhamdulillah kawula ucapaken sugeng rawuh dening para pangombyong ingkang tansah kawula hormati yang datang jauh-jauh dari telatah Bangkok nggih, transit teng Bojonegoro nggih. Waduh Mas niki Mas. Dari ibu kota Thailand transite ning Bojonegoro nggih. Alhamdulillah transit teng Bojonegoro dumugi Gesikan tercinta niku selamat, boten wonten halangan suatu apapun nggih. Kawula dongaaken balik malih teng griyane jenengan sedaya selamat wilujeng, boten wonten napa-napa halanganipun. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang umur saged pepanggihan malih wonten dusun Gesikan niki. Amin Allahumma amin. Ugi yang terhormat seluruh kru malam hari ini yang telah menyengkuyung jalannya acara mulai dari musik, barakah musik dan juga make upnya. Semoga dengan jalannya pertemuan hari ini dan kedepannya akan selalu lancar, banyak jope. Amin. Banter Mas ya, amin. Moga-moga wis jope wakeh. Puji syukur marilah kita haturkan kepada junjungan kepada Allah Subhanahu wa taala yang pada malam hari ini telah memberikan kenikmatan kepada kita semua, sehingga pada malam hari ini malam yang berbahagia tentunya khususnya untuk seluruh keluarga yang telah terjalin silaturahmi antara saudara Wahyu dan juga Lulu, sehingga kita bisa berkumpul. Mudah-mudahan perkumpulan kita pada malam hari ini diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Kedua kalinya sholawat serta salam semoga tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biqaulin Allahumma sholli ala Muhammad. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaatnya di yaumil akhir, yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang tansah minulya, kawula wonten ing mriki mboten badhe matur kathah, sepisan kawula matur suwun sanget. Kawula minangka sesulih aturipun Bapak Sutikno sekeluarga matur suwun sanget atas kerawuhan panjenengan sedaya ingkang sampun karoyong-royong meluangkan waktunya sehingga bisa menyaksikan keindahan malam hari ini di dusun Gesikan. Atas pahargyan agung Walimatul Arsy inggih punika Mas Wahyu, Mas Soni Agung Wahyudi, dalah Mbak Lulu Hidayah. Mudah-mudahan kerawan panjenengan sedaya meniki dados pembukaning pandonga kagem mempelai berdua. Dan terima kasih atas seluruh apa yang telah tadi disampaikan dening Bapak Kiai Haji Musran. Telah banyak tutur kata yang telah beliau sampaikan. Kalau wau kintun ugi masrahaken dhateng mriki kawula ucapaken bismillah alhamdulillah kula tampi kanthi asta kekalih. Kawula
minangka wakil sesulih aturipun Bapak Sutikno sekeluarga nampi Sony Agung Wahyudi kanthi aska kekalih ugi seluruh keluarga Agung Bapak Sutikno badhe nampi wonten ing dalu menika lan salajengipun. Niku ingkang sepisan. Kawula minangka aturipun Bapak Sutikno nuwun ngapunten sekali nggih. Ingkang kathah hakjane nggih pun disiap-siapaken jauh-jauh hari persiapan niki. Mulai dari hari-hari yang sebelumnya sudah disiapkan ning namine wong mriki nek ngarani ewuh Bu nggih. Ewuh niki wong kene ya pekewuh kabeh kewohan kabeh. Mbok menawa wonten ing dalu menika wonten salah atur utawi tingkah laku saking keluarga mriki kirang berkenan wonten panjenengan sedaya, kawula minangka wakilipun Bapak Sutikno nyuwun agunging samudra pangsami. Mbok bilih wonten pasugatan papen palanggahan ingkang kirang ngremenaken dhateng manah panjenengan sedaya, kawula minangka sesulih aturipun Bapak Sutikno nyuwun agungipun samudra pangsami. Lan kawula minangka sesulih aturipun Bapak Sutikno ing dalu menika kala wau wakil sesulihipun Bapak Mujiono ngaturaken kala wau singkang sepisan inggih punika mboten kathah nanging sampun kita tampi napa ingkang dibeto sameten kathah termasuk kathah wonten napa kemawon pirang-pirang rombongan kabeh nggawa gawan termasuk nggawa gawan sikil, nggawa gawan tangan. Nek ra nggawa gawan ngarani ngoten niku saking gawan buah tangan, ibaratnya buah tangan. Buah tangan yang telah panjenengan sedaya aturaken wonten ing dalu menika kula tampi kanthi dongaaken jazakumullah ahsanal jaza kasira, mugi-mugi dipun wales dening Allah ingkang balesan ingkang sak kathah-kathahipun ingkang sak sae-saenipun, amin ya rabbal alamin. Ugi kula matur Pak Tekno niki nggih nembe sepisan Pak, nggih nembe sepisan mantu nggih niki muga-muga dadi mantu diman-eman nang gawe putu Mas Sony nggih. Sony niku artine kebijaksanaan ngoten Pak Bu nggih, kebijaksanaan pikantuk Mas Mbak Lulu. Nah, Lulu niki setia. Setia, kesetiaan dalam hidayah, petunjuk setia. Dadi kebijaksanaan yang agung ya, di Agung Wahyudi, wahyu kebijaksanaan yang agung. Mudah-mudahan dengan nama yang baik ini bisa membangun rumah tangga ke depannya yang lebih baik. Perjalananmu adoh lho. Yo. Iki eling-eling. Yo ngaji yo utawa njaluk warao wong-wong sing wis nglakoni berumah tangga, karena dengan seperti itu jenenge keluarga. Nek keluar mesti lega. Eling-eling. Nek keluarga niku keluar mesti diunek apa wae iku kudu disampaikno dawuhe mau, dimusyawarahkan, dirembuk kanthi sae. Sak sae-saene. Dadi muga-muga ing dalu menika menjadi Fatihah atau pembuka dalam rumah tangga. Kedepannya kita iringkan doa, mudah-mudahan yang tua tidak lupa mendoakan anaknya sehingga anaknya yang sudah membangun rumah tangga ini menjadi rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah, amin ya rabbal alamin. Niku mboten kata-kata soalnya sakno penyanyi ini kok ora nyanyi ngoten nggih. Sing MC ini wis pegel niki. Nggih, mudah-mudahan dengan adanya ini marilah kita berdoakan sejenak, berdoa mudah-mudahan mempelai berdua dan seterusnya akan selalu bahagia, amin ya rabbal alamin. Ridho ila fasawati Rasulillah biniatul qabul wal busul Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam walimatul arsi Lulu Hidayah Wahyudi Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad sabbitir rasulih. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amah yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i syarr tarfa'una biha indaka la darajat wa tuballighuna biha salawat min jami'il khairati bil hayati abadan innaka ala kulli syai'in qadir. Barakallahu laka baraka alaikum wa jama'a bainakum fil khair. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten ingkang saged kawula aturaken saking kawula mbok bilih wonten kekirangan anggen kula matur galap dangusen ukara ugi tingkah laku ingkang trapsila. Kula nyuwun agungipun samudra paksami. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Agung panuwun katur panjenenganipun Bapak Kyai Saleh minangka talangi atur saking keluarga hamba kanthi nurugi Bapak Sutekno sakeluarga kanthi toto titi so tatas atur pangatikenipun amuga saged dipun tampi dening keluarga kadang pisan. Pirawuh bilih kaya untuk kinasih candhangan dicara salajengipun niki kiraping sapirangan saribit kagantos busana katur juru lumampah sang suba manggala jojo lampah Kyang Tomblok kasmagaken anggenipun kiraping pinanganten saribit kagantos busana. Semono sang pengantin saribit wis prapta wonten ing sasana. Iwaraning sasana pahargyan arsa kirap lumebet ing sasana pahargyan. Kawuran saking Mandrawa Kinanta ing Wardaya kadya Sri Narendra kang arsa tedhak siniwata.
Radya Sri Narendra kang arsa tedhok siniwaka risang brangeten tindak ira sang raja sahari kawarsan pring juru laksana kang winastan sang Suga Manggala. Kanthi kebatata kama miwah Subasita sang juru laksana mangarah-arah tindake Sita kang minangka sang juru laksana nenggih Cak Tomblo. Dasar wiwit awit kula den kegadang den kegulang mrek endi endahing kabudayan marmo anggenipra lumaksana tumapaking padha nut piwaraning gendhing kanthi asesanti ing ngarsa sung tuladha.